Gus, aja sok tertarik karo penawaran sing menarik, karena yang menarik belum tentu asik dan yang menggoda belum tentu membuat bahagia. Lah terus pengenmu piye? Kowe mosok arep ninggalno aku karo Ipan? Tega ya Gus. Aja ninggalno sing pasti demi sing mungkin. Mergo kemungkinan durung tentu dadi kepastian. Memang benar Gus, menurut ilmu kedokteran, di dalam tubuh manusia ada kurang lebih 350 sendi. Dan ada salah satu sendi yang paling menyakitkan. Apa wi? Sendi Rian Gus. Memang benar. Ya sing sabar Gus. Sing jelas laki-laki didelok teko tanggung jawabe, ora teko sugih lan baguse. Ngene lho Gus, wis saiki tujuanmu luar penyapo. Lek pengenmu mek dolan ado mending gak usah. Ning negarane wong ya berat lho Gus. Ketarune tok penak ya wis padha karo awak dhewe ngene iki. Disawang penak apik kenyataane yo ndak karo-karuan. Iya lho mak. Gus, aja sok tertarik karo penawaran sing menarik. Karena yang menarik belum tentu asik dan yang menggoda belum tentu membuat bahagia. Lah kuwi lek wedokan. Iki masalah masa depan dan pekerjaan loh. Beda neh kuwi beh. Lah terus pengenmu piye? Kowe mosok arep ninggal ning aku karo Ipan. Tega ya Gus. Aja ninggalne sing pasti demi sing mungkin. Mergo kemungkinan durung mesti dadi kepastian. Yo iya jane mak, tapi piye lho masa depan kuwi? Aku ya pengen rabi neh lah, aku kesel sendirian. Memang benar Gus, menurut ilmu kedokteran di dalam tubuh manusia itu ada kurang lebih 350 sendi. Dan ada salah satu sendi yang paling menyakitkan Gus. Apa wi? Sendi Rian Gus. Toh! Tuh yang angel lho mak. Elek rapayu, ngene titik dikira playboy. Keririt yang gelem, masan sugih diploroti sampe kere. Memang benar. Yo sing sabar Gus. Sing jelas laki-laki iki didelok teko tanggung jawabe, ora teko sugih lan baguse. Iki apa lho iki mak ngono bahkan jeroane. Beh, aku lho solusine piye, Pak? Peh, aduh, sopo iki aku aduh lali aku. Peh. Ngene lho, Gus. Wis saiki tujuanmu lungar penyapo? Lek pengenmu mek dolan adoh, mending ndak usah. Neng negarane wong iki berat lho, Gus. Ketanane tok penak. Wis padha ra dhewe ngene iki, disawang ketanane penak asli ndak karo-karuan. Terus gue harus gimana, Bro? Udah nggak kuat aku tuh.